emosi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tegese tenanan. Tenanan iki. Aku terus teko ning gone. Sela, iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku iki sik enom, sik bagus ngono. Iki mboten apa-apa lah sing jenengan kita sik bagus. Aku biyen juga anak juga. Ki wangi jane. Wangi. Kayak apa? Kayak kecing-kecing. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Kok iso? Enak ora enak. Ngawur enak sing tuwa iki sut. Apa iya? Sing enom sik energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake bae lanang ngene iki. Dene rezeki kok. Rezeki kok. Kang ayo usaha itu bisa awang wong akeh ayo sini anu do mulia ngapa to nang kowe kurang buri ayo aja ngono isi wong romantis ada itu suasana koyo ning taman bukan oga sajam lho iki tenan nduk sing mbok luwi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho wong dhewe kuwi geger kok nyetrum teko ndi iso teko kene iki cenut wontene panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Disambut nganggo mercon. Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken teko sing ngamak banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel, malinge. Ya aja meri kok. Menungso iki duwe kabejan siji, pati loro jojo telu ayu papat pangkat lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Nah, Niken munggah saka telok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jegoki kirik wau. Ora masalah. Rezekine dhewe. Padahal lho niki nduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, Dewa Tepang. Kula niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Dadi Jenengan bareng asma Pak Alek. Pak Alek.
alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku ta. Niki Nggih. mangke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing dados damel namine Pak Pak Bayu. Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sinten leres. Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Pak kita Ah, lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula pinten lho nggih. Kula kene. Lah terus niki wae kula nggih. Mriki to Pak. Nggih. Lah kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki cuma demi Allah ceklek bleglek iki tenan. Kok cekak deglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus teko ning gone. Sela, iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan sing nanggap niken salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku iki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa Pak. Sing jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih-malih. Enggak masalah, enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni Pak. Ah. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Heh? Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Heh? Wangi. Heeh, jajalah salaman kuwi. Karo sapa? Karo lalu. Iya, coba ta. Lho. Kak. Heeh. Piye to, piye? Heh? Piye? Nak kono genah ambune iki lah. Ambune niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepi Sing bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. Coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Nah. Coba Pak, kupung si anget, Pak. Ah, wangine Casablanca. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nah, iki Bu Yati. Oh, Fresker. Fresker apa Balpiri kayak Bu iki? Antarane Fresker karo Balpiri. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya. Iya. Cantik. Enggak boleh wangi. gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ki wangi jane. Wangi. Kayak apa? Wangi. Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Gara-gara bar salaman karo kae mau. Rumah samu aku kok anggap peceren ngono mau piye kok? Ora keringetku, ora keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak. Dadi. Oh. Niku. Oh iya, Iki ora tuwek lho. sapa sing ngomong tuwek? Kamu lah, lho, Alek ternyata tuwek. Oh. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom. Asline yo enom. Terus Ketok suwek iki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu, jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot. diki santen. Nek ya nek santen sing tuwek. Nek Nah. dienggo bothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom. Ora enak. Nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Dik. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak sing tuwa iki sut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, Nek ngono. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Heeh. Rujak cingur. Kayak gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tek ora nyonyot kabeh. Oh, Rujak iya. Jangan bung kae. Heeh. Nompo tuwek. Nom. Nom, ya coba jangan rujak, nori sak bonggole sak barongane. Heeh. Gelem ora? Aku Ora ora. nyokrok kabeh ning. Ngonyor tenan. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Jadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh Betul. pilihin nom, Pak. Nggih.
Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhanetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk Itu. Nimbali kula Nggih. kalian Palek Nggih. kalian Padek Garangan. Ayo, gareng. Nah, ojo garangan. Aku nek delokne garangan nesu aku. Boleh kok iso. Aku iki luwak udu garangan. Padek gareng. Nek dilokne apa-apa nesu. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Genduk niken. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Salah ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo, ndang. ingkang Sing ndi? Ndi, ayo. nika setok jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono. Ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki. Kan, masa sampean pisek to? Udah. Iki lho jempolnya lagi goleki lho, Dok. Heeh. Ya. Lah, kok lho. ngomong wis ngene-ngene. Pak Bayu. Kok. Lah, ketok untune tok. Lek gon petengan aja. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Amin. Sehat selalu. Wah. Nggih, Wah, kuwi jenggoten to. Tegon mangibadah kok, Nduk. Betul, betul. Heeh. Heeh. Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Datengan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku, ndak patek. Oh, min dua. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak. Nggak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah ya, Pak De. Oh iya cocok. Nanti. Iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Teguhan kepareng nikah. Oh. Gila. Elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga Nduk didongake sehat selalu. Amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kewatas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku Nggih. bapake selalu hadir setiap Niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula tuh. Kayak nabrak kene ra yo. Apa toh? Nabrak piye to? Sepura nek jalure dhewe. Oke sepur liwat nggon kono kok. Nek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pangkeri nasa nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Anakmu wedok sing SMP ke suarane wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi ya, Pak. Duh, SMP iki. kae sing tau dolan karo aku kan? Heeh, Nduk. Masa. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Udah, mana baik kok. Nah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Ya. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih.
Iya tadi. Bosen. Lah kok bosen? Lah kita itu udah ada kebiasaan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digang. Nah, Kamu wih mbok yo sing duwe inisiatif to. Enggak punya bodoh gitu. Enggak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, Tidak bisa. Lah, kecuali- Ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, SCTV tahu udah ayo ndang digandeng Ya aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat. Lah aku ngenteni mbok tawani. Asline ket mau ngempet to. Lho aku ki asline kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Heeh. Roman. Harus kemudu-kudu jan aku lagi. Wong kene iki menjaga kok ya. Heeh. Jaluk di gandrung di roman. Iya, Oh. kita roman bagaikan Romeo dan apa? Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan apa? Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Hah? Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake bae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Iya. Ora Heeh. apa-apa. Hmm. Tuwa. Oh. Yen bos ritme Gareng arek kajanen. nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngemat Sing gagah dadi wong lanang ki sing Lah, gagah, lah, sing- dedeke ki ngene. sing tak adepi iki kaya ngene lho. Lah aku kulino sing ngadepi nang omahku wonge mekrok ngono kok. Hmm. Iya dadi. Bojomu iki gede lho. Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to, Pak? Alah. Hingga ratri Belan Kang Mas Oh, ning layar kae gambare kita berdua Bener. awakku Heeh. lek wedaan menyatu. Bener. Lah kok kowe kaya topeng. Ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki Ngono lho. ora rata. Aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih. Nyapa ya? Kok iso? Mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Loh, tapi aku seneng lek pas saya kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Nah, Asine. Wah, makasih, makasih. Neng Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neng lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek gantengnya ora disawang. Mak yo madhepmu rono. Madhepmu rono. Terus? Wis sak kecekele Pak sak itu. Barang larang iki yo. Wis jan yo niken kaya ketanu ketempelan tekek ngene iki. upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Upama duwe anak kaya niken. Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nek ngomah tak tutup pintune. Wah. Turu no tak tutupi selimut. Wah. Pak tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, Anakmu kan ya kok tutup kok. hah? Kok tutup? Tak tutup apa ke blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku sayu. Kang ayo sing kuat gagah sing Gagah lanang. diteke ayo Tak usaha itu. disawang wong akeh ayo Isin. Anu do mulia ngapa to nang kowe? Cek, kurang beri. Ayo, aja ngono isi teki wong lanang. Teke. Niken. Sekrupe kendung. Sekrup ya, Bang. Baut. Dok. Entang atek kok. Ken. Aku kadang kowewe ya. Wis ngono peten aja ceblok, pokok aja ceblok. Bukan nek ceblok gelungan glundung malah lucu kok. Kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel. Anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk.
Ya enggak mau aku. Lah beda umur kok, Pak. Lah iya ta. Ini kan baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok oke piye carane? Takemu Maksudnya ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? carane ya kuwi Nek mau ngene aku ra kuat carane piye, Pak? sikil loro. Hah? Maksudnya piye Pak sikil loro? Sikil Lah yo loro. kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil siji ora kuat. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Ah. Kanya. Aduh piye aku manut bapak kok. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sana nancep rono, merangkak. Merangkak. Lah, loh, ndak gitu. Nah. Iki sing dedek bokongnya diangkat, bokongnya Diangkat. diangkat. Lah, loh, ini sing dedek, Ya. Ah, ini malah romantis. Romantis. Ada itu suasana kayak neng taman. Iya. Kayak iki kayak neng taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kan, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Bu. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Apa kan aku kan ogak sajam. Lha iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dhewe kuwi geger kok nyetrum tekan ndi. Iso teko kene iki cenut-cenut. Ndas iso cenut-cenut, Pak. Tanganmu iso kaku yo. Tangan sikilmu iso kaku yo. Ya, wis ora sangat nggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Mangsiramu. Bariki suntik. Aku sehat, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajam aku. Aku telaten minum bio moringa. Tanah Toske apa, Nduk? Napa tembang? impenku nggih, Pak. Injih.
Luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Dawuh Pak.